gawe damai bayana sing dalem antarane manungsa kasulhi kaya antar kaya damai banal mutahajirina kaya wong muhajirin wa fihi dalam suluh iku kita lo khawarij wal bughad mateni khawarij lan mateni bughad. Khawarij niki berarti apa namine tiang-tiang sing boten remen kalih Sayyidina Ali niku khawarij. Senemen kalih Sayyidina Ali niku di paling asma Syiah. Maqatal mal'adali minal isnaini lan mateni niku wau serta niku kang adil saking golongan loro niku buat niku artine orang-orang yang lacut-lacut niku berarti orang-orang yang tercela, orang-orang yang suka bikin onar. Itu memang harus diperangi. Karena diperangi mungkin terlalu kasar. Perang itu kan nggak harus selalu perang fisik. Saniki perang kan pun gantos-gantos perang pikiran, wazul fikr. Saniki kan perang di era sekarang adalah perang pikiran. Salah satu contoh yang kenging katakan saat ini lagi tren corona mental gerian ini kalau seperti mental gerian ini pun seperti katakan kalau ini kasus kemudian di Sidoarjo ada 6 jamaah kemudian dikatakan reaktif, kata-kata reaktif ini kemudian dianggap positif. Nah, satu sisi orang-orang ini saat melaksanakan tindakan preventif, tapi satu sisi kadang ketakutan berlebih itu juga berbahaya. Karena ketakutan berlebih itu juga berbahaya. Warabi wal khamsuna kang kaping 54 iku al muawalah nulung al birri ngatasi bagusan wa fi alamru bil ma'ruf ing dalem muawan ing dalem birri iku alamru perintah bil ma'ruf kelawan bagus wan nahi lan nyegah anil mungkar saking mungkar. Qala dunnun qala sinten dunnuni dunnun al-misri maksudnya salah satu telu min a'lamil iman saking alamat iman iltimamul qalbi. Apa namanya iltimam niku bahasane napa sih Jawa niku? Kaya terang niku lho, bimaso ibil muslimina kelawan musib kira-kira musibah wong muslim. Wa budlun nasihati lan masrah nasihat lah maring muslim mutajarian krana reksa limururati dzunune maring puterane penyanane muslim. Wa isyadum lan duduna muslimin ila masolihihim maring kebagusane muslimin wa in jahaluhu jana bodho sapa muslim ing sholih wa karihu. Wa fi wasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lan ing dalam wasiat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Abi Hurairah maring Abi Hurairah wasiate rupane idza ra'aita nalikane ningali sira man ing wong yakmala kang nglakoni sapa man bima asillahi kelawan maksiat Gusti Allah fala yahillu laka mongko ojo ngalalno laka mari sira apa anta jawazahu yen to ngliwati sira ing man hatta takula sing ngucap sira la maring man ittaqillaha dia marang Gusti Allah. Wal khamisa wal khamsuna 55 napa nasratul mazlumi nulungi wong kang den zalimi mazlum sanes wong kang zalim iki mazlum nulungi wong kang den zalimi. Qala dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Abu Hurairah ya Abu Hurairah unsur nulunga sira akhoka sedulur sira wastur tutukono sira ala ing ngatasi akhoka qabla ayyurfa'a saderenge yen to den laporaken sapa akhoka ila sultani mari sultan fi haddimin fi haddin ing dalam had utawa hukuman min hududillahi saking pira-pira hati Gusti Allah. Fa in rufi'a mongko lamun den laporaken sapa akhoka ila sultani maring sultan fa iyyaka yang tahu apa jenenge ketua nasiran antubashir yang tahu bungah nosiro lahu maring akhoka binafsika kelana awak dhewe sira wa malikalan bondo sira wasadis wal khamsuna
kang kaping 56 iku iqamatul hudud jumunengaken pira-pira had kala dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iqamatul haddin jumunengaken had min hududillahi saking pira-pira hati Gusti Allah iku khairun luwih bagus min matoli arba'ina lailatan saking utawa maton iki berkendara ngoten nggih kelang 40 wengi ing dalem negarane Gusti Allah wa qala dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aqimu jumeneng sira hududallahi pira-pira hati Gusti Allah fil qoli ing dalem parek wal ba'id lan gon adab wala ta'khudhukum dona terapi apa hati sira fillahi dalam Gusti Allah laumata laim Allah tularani wong kang larang rawahuma ing hadis sapa Ibnu Majah nyoro diurut niku keterangan sing nomor 54 niku nerangaken tentang meniku bahwasane sesama muslim ini diwajibkan untuk saling menolong. Solidaritas antar muslim itu penting. Bentuk kebaikan saling tolong menolong adalah al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Amar ma'ruf nahi munkar. Pun dipleset amar ma'ruf nyambi munkar. Amar ma'ruf nahi munkar niku wau niate berangkat sholawatan yang disambi gendaan. Niate sinau disambi cem-ceman. Niki amar ma'ruf nahi munkar. Dunnun niku nate dawuh, Dunnun al-Misri maksudnya salah satu tokoh sufi yang besar niku beliau mengucapkan bahwasanya ada 3 tanda-tanda iman yang di situ bisa diketahui di dalamnya di meniku ketika pertama kita merasa sedih dan prihatin dengan musibah yang dialami oleh kaum muslim. Kemudian memberikan nasihat, menunjukkan mereka pada kebaikan. Itu adalah merupakan tanda-tanda bahwasanya awak dhewe peduli nangani sesama muslim. Nah, coba dipikir-pikir sak dunia iki kan kata kita terlalu memaksa untuk muslim. Seringkali awak dhewe kan mikire terbatas. Coba jangan-jangan sak dunia muslim. Itu justru jadi tukaran. Jadi tukaran. Di seapi-api takdir, seapi-api tatanan itu tatanane Gusti Allah. Semuanya tenang. Cara kayak guyonan ngono nek kabeh lanang bayang napa gak sumpek kabeh mari ngono. Jadate nang ansor lanang tok ngene dadak. Tapi nek kaken wedok ya bulet. Itu kaken IPP ku bektine dipandani yo cengkal kadang-kadang. Selain iki aja deh. Jadi lawan namanya konteks berpikir seperti ini konteks yang sangat penting peduli atas kaum muslim. Jadi hukumnya ketika ada seseorang kemudian ini sebuah kemunduran nggih wis aku gak perlu ngurusi liyane sing penting aku sekolah aku sugih aku sukses mari ngono dik wake wis aku rebutan nang gak perlu melok-melok urusan ngomong koyo ngono iki sing dianggap kurang peka menjadi seorang muslim. Misalnya kono apa jenenge nang Palestina anu Palestina rek jarno warga Palestina gak itu kimia yang ngono tok ya banget. Ya sing balance ngoten mawon selama masih bisa yang bantu yang sana dibantu sing kono. Mungkin ya dibantu. Ojo kemudian semangat bantu sing kono sing kene lali. Tanggane melung-melung keluhan di jarno. Palestina merdeka ngono tok ya. Tanggane melung-melung di jarno. Ya intinya nang Palestina ditolong nang kene gitu dikopeni. Nomor loro memberikan nasihat itu apa sih? Nasihat itu adalah mengharapkan kebaikan. Di nasihat itu bukan berarti kemudian ketika kita ingin nuturi. Di nasihat itu bukan hanya nuturi, nasihat itu adalah mengharapkan kesainan. Juga semisal sampean aja kedawontoran lawan-lawan kok mari ngelak, kok ngelak sampean mari mokel. Ini nasihat itu. Supaya dia tidak sampai mau moket. Utang ini ono arek putus terus nom-noman agak sih ngomong itu tambah kita rayakan alhamdulillah pun putus yo masya Allah kabar gembira wis dengan pun putus wis
kecuali kon rapi langgeng. Jadi semisal mendukung orang putus ketika orang bermaksiat, itu adalah bentuk nasihat. Di nasihat itu harus kita lakukan dengan cara-cara yang kreatif. Kemudian yang ketiga adalah menunjukkan mereka pada hal-hal yang baik. Ini adalah tanda-tanda dari alamatnya keibadah seorang. Terus selanjutnya nomor 55 itu adalah menolong orang yang terzolimi, orang yang teraniaya. Hadis kanjeng Nabi teng mriku kanjeng Nabi niku nate sangkan teng Abu Hurairah, tulungono kancamu nek menawa dikne iki kate dilakoni nang kene sultan. Misal dia terjerat dengan sesuatu perkara, tulungono. Sadurunge dikne kenek hukumane Gusti. Andai kata dene wis kadung dilaporno, berarti minimal wong iku seneng. Karena dia dalam posisi terdolimi. Islam itu agama yang menjunjung tinggi kasih sayang kok. Agama yang mudah untuk memaafkan. Tapi sekali lagi dalam Islam ini bukan kompromi. Islam itu mudah tapi tidak dibuat mudah. Islam itu adalah ramah tapi jangan dibuat main-main. Agama Islam itu sebenarnya menekankan kepada kesadaran pribadi. Masing-masing antar hukuman diri. Nomor 56 niki menegakkan hati Gusti Allah. Niki urusannya kali kalau misal ketika ada orang minum minuman keras, ini mestinya kita yang menghukum. Yang menjadi pertanyaan adalah, nang kene ya Allah. Nang kene kan hukumnya pemerintah. Di mungkin cara dakwah itu banyak, tapi ini semacam dikompromi bahwasanya memang hukuman tetap harus ada. Kalau kita tidak mau menghukum dan acap kali dianggap apatis, tidak ada usaha untuk menghentikan sebuah keburukan, maka ketika musibah itu turun itu rata. Sing nglakoni sampai sing gak nglakoni kena. Kan sampean gak iso ngendhek musibah Gusti Allah itu. Artine napa? Artine dhewe iki aja sampai ndikte pangeran. Lha Gusti Allah kok didikte. Wis gampang, ngono-ngono iku jar kok sampe melo kasane. Jadi Gusti Allah nyawang awakmu iki beragama kok gak gelem berjuang. Akhirnya kemudian suatu waktu diturunkan bala. Nek nalikane diturunno bala wis wis gak salah lapo. Sekali lagi Gusti Allah niku pangeran niku aja dijek, aja dijek. Wasabi wal khamsuna kang kaping 75 sih. 57 iku al jihadu jihad nemen-nemeni wa fihi al murabithah. Maksudnya pinter nyambung. Alaika ngatasi wajib ngatasi sira bil jihad kelawan jihad al akbar kang agung. Wa huwa utawi jihadul akbar iku jihadu hawaka. Merangi hawa nafsumu fa innahu satemene jihadu hawa iku akbaru a'daika luwih gedene pira-pira musuhmu. Wala dawuh sinten Allah taala ya ayyuhalladzina amanu he wong akeh amanu kang padha iman. Berarti sing gak beriman gak diceluk he lak ngono ya ngaji. Qatilu merangi sira alladzina ing wong akeh yalunakum minal kufar. Ngiringi ing sira minal kufar saking pira-pira wong kafir. Fal hawa utawi hawa nafsu iku aqrabul ilaika. Luwih cedheke musuh maring sira. Aqrabul ilaika luwe cedheke musuh maring sira wala syai'a ana swiji maujud asyadul luwe banget apane kufure inta kasandinge sira min nafsika saking awak dhewe sira fa innaha fi kulli lahdhatin takfuru nikmatallah sak temene nafsu dalam saben-saben detik kedipan iku takfuru kufur nikmatallah ing nikmat Gusti Allah alaika ing ngatasi sira Mimbak diman dalam sa'awusi perkara jahatka kang teko sapa apa hawa ing sira fa innaka idza jahatta nafsaka nalikane nemen-nemen sira ing awak dhewe sira khalasa rampung laka maring sira opal jihad ala akhir kang liya fil ta'in dalam musuh wa minal hikmah lan setengah saking hikmah qaulu syair ucapane wong kang tukang syair man min bahar rojasi saking bahar rojas
faharib al-akfa wal akrina fal mar'u la yuharib as-sultana. Faharib wong kang merangi al-akfa iku nutupi wal akrina lan pira-pira kanca fal mar'u ayi wong awa-awan iku la yuharib ora merangi as-sultana ing sultan. Walaika birribat wajib nganten sira birribat kelawan ribat niku napa bin niku mondok tang napa nyambung sambungan niku fa innahu min afdali ahwalil mukminin nyambung maksude niku wae mesti ribat iku min afdalil ahwalil mukminin saking luwih utamane pira-pira tingkahe mukmin. Fakul insanu ta sapa-sapa manungsa iku idama tanalikane mati insan iku yakhtimu ngunci utawa selain untuk nutup mungkasi lahu mari insan ala maring atas amal insan ilal murabit angin perkara kang naleni wa innahu yanmu ngakon yanmu iku apa jenenge sing kasrek nambah ila yaumil qiyamah dina kiamat wa ya'manu fatanil qabri mungkaran wa nakir wa ribat ayyal zaman insan nafsahu ta'ata muta'in. Di selanjutnya niki teng mriku diterangno bahwasanya memang sing nomor 57 niki jihad yang penting adalah jihad sik dinteni dulu kono. Jihad yang penting adalah jihad untuk menyambung tali persaudaraan. Jadi jihad yang mriki sing paling penting sing paling gedhe adalah jihad melawan hawa nafsu. Sesuatu sing paling cedhak awake dhewe. Ade gepuk wong musuh kendel. Ade kok gepuk awake dhewe. Aja ado-ado. Netesno batang gene mripat wis kudu ngene-ngene. Nang gene mripate dhewe wis kudu gak kuat. Nang gene mripat wong liya bukan matamu iku kene no. Tapi nang mripate dhewe gak kuat. Bahasanya kaya ngoten. Selanjutnya dalam beberapa versi ke depan niku diterangno bahwasanya memang dhewe ketika mati niku amale wis mati kecuali kita punya sambungan dengan orang lain. Misal mencari ya termasuk sambungan. Mesti gak ada dhewe amale awet. Kalau kita ngawasi akhiri ini sakit disambung balik kira-kira di halaman ini maupun seket ya kira 30 halaman insyaallah kata pun cekap sakit pulang pun bermanfaat daya sakit istiqomah al-fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma yassir lana umurana wa qisna jami'a Allahumma inna nas'aluka imanan wa rizqan wasa'a. Allahumma ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.